Saro wis ping pindho kok jek kurangan ae kowe iki. Wis bar iki, Mas. Wis bar no. Angger krasa penak kudu mati bari ngene iki lantas. Lah iya. Walah rame banget iki ana apa to jane? Ana ketoprak ngene lho. Iyalah, ya Allah rame sekali ngene iki lho sing tak senengi sayang. Sedaya masyarakat Puyuh luhur nggih ngelumpuk dadi siji. Lahar kok luhur nggih ngapunten. Ngapunten nggih. Pak No. Pak Slamet. Wilujeng dalu. Selamat malam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggen melih nggih Bapak Ibu sedaya masyarakat Lahar. Khususnya Puyuh nggih. Puyuh nggih. Dalam rangka acara halal bihalal Wahyu Manggala sing ditekake. Nggih alhamdulillah. Sing ditimbali kanggo seneng-seneng kanggo acara silaturahmi ben iso hubungane ki awet seduluran selawase kalih masyarakat Lahar. Dongane ingkang nimbali kula pokoke Pak Panitia sedaya matur suwun. Kepala desane Lahar. Sedaya perangkat-perangkatipun mugi-mugi pinaringan seger waras. Amin. Panjang yuswa, pemuda-pemudanya pinaringan kompak. Panitia rezekine berkah barokah. Sedaya kemawon ingkang wonten dalu menika mugi-mugi piniran berkah barokah saking Gusti Allah. Ing Samarawa dari luar Lahar ini juga banyak sekali kanca-kanca dulur-dulurku Kang Mas Mbayu Bapak Ibu sedaya kemawon pecinta ketoprak khususnya Wahyu Manggala nggih. Sugeng dalu sedaya sugeng mirsani Wahyu Manggala mugi-mugi seneng atine malam hari ini nggih. Permintaan kayak kaya Mbah. Dibaca dulu satu-satu Mbak Iin. Nggih niki saking sirup manggis kudus dari Pak Bedorong ngersake pria idaman. Ya nyanyi Mbak Atun. Seduluran selawase gak perlu tenor, gak perlu sangar, sing penting rezeki lancar. Oke sirup manggis. Sirup wong kembal bulan kudus. Sendanipun Pak Bedorong rawipun dalu menika nggih. Dangu mboten panggih. Dek poso ya diwenehi THR. Alhamdulillah. Wujute sirup karo senek ya sayang ya. Nggih. Semoga usahanya lancar selalu pinaringan seger waras dengan ingkang saya mawon nggih. Niki kagem ketoprak Wahyu Manggala Pati. Sunane wonten pertemuan dua dariku Bebet Slamet. Niki saking Pak No. Pak No. Tembangipun wonten manis. Nah niki saking Pak Junet Menawan KPK Kudus. Lagunya ada Lestari. Nah, ora iso dadi siji pokoknya salah satu mengen sing penting duet sama Mbak Aro. Pak Junet nggih. Saking Mas Dono taline asmara. Oke, pokoknya eling-eling saking panitia mbok menawi ngersake tembang sumangga lho nggih Pak nggih. Monggo Pak nggih. Langsung satset mawon insyaallah mungkin katuran dari Mas Eko Cebong yang kirim tadi sayang mintake ada ayang-ayang. Terima kasih Mas Eko. Ala niki suwe yo nyetel YouTube kono kok iso. Ya ngono ae Kang. Gregeten aku Pak ana wong ngono iku. Setengah belakang setengah kantoran wonten manis ya. Pek, ready pek? Ready. Dalam apa Jin? Ki bocil-bocil. Nyuwe-nyuweni gawean. Engko WA apa kok? Lho, duwe WA-mu piye? Duwe. Monggo. Alusan riyen nggih Mas. Manis. Banter ah. Sigar. Oh, ngersake sigar. Pak No kula aturi nggih tembangipun nggih. Apa Pak No badhe nembang kali kula? Yuk. Manis kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku.
Esotik. Kembang mlati aduh dek dironce-ronce. Pak Mustamir. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge godang. Ires-ires aduh dek gulane Jawa. Kowe cah manis dasare prasaja. Melang lidah mas tidak bertulang. Pasti bersilat kuwi watake wong lanang. Yo, Yo, hey, hey, hey. Wahyu Manggala. Maho. Umi, Kak Radit, Firman, selamat malam. Pak Juprianto, KPK Kudus, Kendal saya. Iya Mas Rapek ya. Ayo. Manis dek kowe pancen manis. Manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kuli maju. Kaya bisa ngerontokke jantungku. Hey, hey. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Yo, yo, hey, ha. Tambah Waduh. yen ora seneng manggel. Ora, Dik. Bangsa alit emas namine kempol ngalor ngidul sampean gawani gendul. Yang dari Rembang juga Sugeng Daludung. Mas Putranya dari Pelukaran Gembong, ya bodong Mas Bude. Ya Nopal, Bos El Bandar Wedus. Kembang mlati aduh dek dironce-ronce. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surakarta. Aku ngerti sampean senenge godang. Ires-ires aduh dek gulane Jawa. Kowe cah manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang. Hey. Pandai bersilat. Yo, yo. Watake wong lanang muter deh. Hei. Hei, cepet ayo, cepet yo. Hei. Iya. Harimau. Ora mau ibu lek Mas. Kon naboi ra. Banget semprole dijak Kon kompak naboi ra iso Pak bilas kok Elo. iso. Iki mang ledek 15 nek iki kabeh ndak ya lumayan Oh, iya. Setengahne kula ora kablas dadi Kamu wong kok jes lanang. Sembanuan nggih Pak nggih. Bapak menika asmane sinten nggih? Paring asma sinten nggih? Pak sinten? Pak ngaturi. Nggih. Pak ngaturi. Tembangipun sunane napa nggih, Pak?
Napa Pak? Walah sangune marai melek biar kok. Ya ora Bu, do ya ngantuk. Allah. Napa tembangin napa? Mungkin konfirmasi kali kula nggih. Kula paringi waktu setengah jam. Suwene leh Rom. Nggo mikir biasanya nek wong sepuh ki ape nyuwun iki kok koyok piye ngono njaluk sing apik tenanan ngono ya sayang ya. Nggih, nggih. Kula tenggo nggih Pak ngaturin nggih. Pokoke sembah nyuwun iki ya Allah muga-muga Alhamdulillah. gantine luwih kathah nggih Pak nggih. Ayo dilanjut permintaannya yang sudah masuk banyak sekali dalam. Oh, langsung ya Mbak Ari. Napa Pak? Tambal ban. Oh. Saniki nggih Pak nggih. Nggih. Langsung kula aturi nggih Pak nggih. Langsung. Mas, tambal ban Mas. Oke, spesial pemuda-pemuda yang ada di petang-petangan semuanya juga tunggu dulu nggih. Hati-hati ya, Rame Mas. jebule nang kene iki banyak Wah, sekali. teko loh. buri-buri lho. Rame banget antusiasnya masyarakat lahir Lahir mriki nggih sampeyan. puyuh. Yuk, cus. Tambal ban. Mei. Pak ngaturi kula aturi nggih. Say. Wah, say. Say. Aku iki tukang
buntu dereng. Sampun no. Mugi-mugi renake penggalih pangatur nggih. Matur suwun sangune. Mbak menawa lagune tambal ban rampung, arep tanduk lagune, kok sangune timba ya ora ero. Mangga lho, Pak. Sing rezeki ra nek sing ngerti ya sayang ya. Sambil dipersiapin Mas ada pria idaman dulu saking Pak Betara nggih sirup manggis lover Kudus area. Ini juga ada susulan dari Pak Joko cucian motor nggih. Yang punya alamat Jalan Lingkar Utara sebelah barat pom bensin Panjang. Kalau lewat coba deh cucikan motormu. Saya jamin kinclong seperti baru. Gratis ah? Ya takok Pak Joko kono lek. Gratis nggih Pak nek nggih anggota nggih Pak. Sunanya wonten gala-gala. Napa Pak? Napa niki? Iya, saya juga dengar. Ya, Terpaksa tararo. nggih. Monggo, yuk pria idaman. Sabar taro. Nggih, aku selalu sabar kok iso. Ada nih macam-macam Lempengku ya. dawa soalnya. Yuk Mas, cus. Sirup manggis. Pria idaman. Wahyu Manggala. Kene lho, tok iki di video Pakmu ki lho. Oh malah nek kene jebule. Foto neme gedene ngono kae. Malah iya.
Pak Bathara. Semoga senang hati menerima lagu langsung dari kita. Iya dong. Moga-moga sing hadir malam hari ini tansah diberi kesehatan, Amin. kebahagiaan, kesejahteraan ya sayang. Ya, amin, amin. Isone mong donga-donga dan Iya, donga. betul. Awak dhewe iki seneng ati ditimbali masalah lahir ya sayang. Nggih. Apane dalam keadaan Ruame nyenengke tenan. Ibu sing ndek siang durung sempet mirsani Nggih. kelumpuk tumblek blek nganti ra ketok blas saking ya Allah. Obat teko kuwono lho. Kayak Rene. lautan manusia ya. Nggih. Ya lanjut dulu nggih. Nggih. Permintaan dari saudaraku Kudus. Ya. Oh, Siapa? Mas Slamet Bebet. Betul tidak salah. Mak Slamet Bebet di mana nggih? Halo halo. Pak Slamet Bebet. Oh, Ada- teng mriko. Oh ya di depan langsung cus mas pertemuan dua. Kita main klasik-klasikan di awan kan wis camber-sari Heeh. bengi iki didum rata pokoke nggih. Ngersake tambah harap bersabar dulu ya. Ya. Mbak Gimbul maju dong. C C Wesik saudaraku. Arek sis. Semongko. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Wahyu. Wahyu Manggala sawer sawer. Hey hey. Pak Supir. Zee. Hey hey. Ayo goyang ayo. Wahyu. Hey hey. Sekian lama pergi, sekian lamanya. Alon-alon Mbak Mbul? Apa Mas? Nyabar aja ya. Lagunya masih banyak. Semoga bahagia.
hari ini tak anggap saudara semuanya. Mergo banyak saudara, banyak teman, Banyak banyak rezeki. rezeki. Ya Mas, lanjut dulu nggih saking Nggih. Mas Dono nggih. Dono. Terban Kudus. Nggih. Tali ning asmara. Heeh. Jeli Pak Junyet mau Lestari, bapake nggih ngersaki Lestari. Lestari cocok. Kowe nak cocok ya. Heeh. Arum dalu agak hoi lho ya. Arum dalu. Cinderella Sesuk kok aku mbok gaweno hoi-hoi. nek nalika sekolah. Oh, jenenge niki. Ben aku gak diundang hoi hoi ngono. Aku lho wedok. Buat jenenge sapa ape? Ya arum dalu dalam kurung Cinderella. Dua wani lerong dak sak dodo dhewe. Ayo Mas. Tali nang asmara. Mbak Iin nggih. Nggih. Pak No. Pak Ngadimen lho. Nek uman ya, Pak. Nek uman ya. Ya kok tak umani, tak umani. Ternuwun ya, Pak nggih.
sampun katuran Mbak Iin saking Mas J Dono spesial Terban. buat Mas Dono Terban. Ya, siap pokoknya grek ya. Sama nggih. Nggih. Pak Nasaban nggih, tembangipun tesih kata mungkin insyaallah kula aturi ngoten Nggih. nggih. Mas ngaturi Pak Junet ugi Pak ingkang ngersaki Nggih. wonten lestari. Monggo Pak Junet. Niki sios duet kalih kula. Sios, mohon ditulis kok. Lho, sios ta? Nggih. Nah, monggo Pak. Monggo Pak Junet menika saking pundi nggih Mbak Iin aku kok lali. Kok share. Ku Junet tukang kendang. Penawang nggih, Penawan nggih, Menawan nggih. Ya. Pak Junet. Monggo Pak Junet. Sepikon. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arep kebangen melati Nggih. dasar ulane datari Wayo. Hey hey. Sigo. Hey hey hey. Kembang suci jam sari Wayo. Hey hey. Ha ha. kamu amatani sarari jatyo kembang ati Anangan kulono dawang miteri tanpa wanganan Lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis
sing iku lho. Indosiar. Ora Akademi Suara Hati. Ya ampun Mang Pak Ayu. suarane soalnya lembut ngono lho, Dik. Lembut. Nanti aku bingung aku sih apa Pak Junet sih. Sing penting Pak Junet seneng nggih. Nggih, sampun Sampun nggih Pak seneng, nggih. nggih. Saking Menawan. menawan. Heeh. Ya. Yuk lanjut nggih. Nggih. Lagune. Apa lagune? Apa? Aku kur namanya siji tok sigar kok. Sigar, Mas. Heeh. Ya. Lagunya Sigar iki permintaan iki lho, cah-cah iki lho, cah iki. Ya main di leh. bocil-bocil gini. Cah iki main di leh, cah iki. Mbak kudus ya. Bangga. Nyanyi sendiri mau? Mau? Mau Nyanyi. duet. Mau ya wis, mau Mas. Sik Mas, sik iki ana kekeliruan iki mesti. Sembarang. Iya, nang karo mesem sithik ah. Sinten sing sambat kula niki kuat Kuat ya nang. ning pas kowe ninggal Kuat ya, Nak. waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawang esemu wis dikon lali kali sigaran
dadi ora duk. Ya. Wong kok iso mergawe kok main HP ya. Nek karo HP terampil ngono kok iso. Oh, cah kene omahe kono ya terampil. Iku irunge sapa dol sisan iku. larang lho. Nggih sambut nggih wonten sigar nggih teman-temanku saudara-saudaraku yang dari Kudus. Tinggalnya ada 3 nggih. Nggih. Insyaallah nggih. Wonten ayang-ayang Bubuk Asmara karo iku terpaksa. Terpaksa. Sampun nggih, Oke, sampun nggih. Tit. Nggih, nggih. Soalnya perjalanan jauh di aku Nggih, soalnya nim- barikilah nimbal. Nimbal ning ndi lah, Rom? Lho, Wong Suntri mosok kowe ape mbacot ning Suntri? lho, kadung laris ya. Popo? Mas, kok kok ngono? Serat penjajah iki mesti. Ayo. Iki popo Mas jenenge. Lho ceramah iki kiai ustazah iki berarti Rom kowe Rom. Ini biaranya ceramah harian sen iya ya. Enggak. Popo. Sing dia. Iya Dewa Tresna. Papat Dit ya. Ya Sitian. Liyane mbok amnesia. Kangen ya? Cai kalau. Yo. Wiwit
Oh cepong. Kok cebong. Cebong. Ah, sampun nggih. Nggih. Tadi juga ditambahi sawerannya Alhamdulillah. nggih. Yang ngaturi Pak No nggih. Nggih. Bubuk asmara Mas. Ah. Sidik-sidik gak masalah jebule nanti buat tresno ora Ada. ketang. Sidik Sidik diaturi ya? nggih. Pokoke Ah. sidik-sidik padha rata. Neng rata ya. Yo. Nah, ngono lho sing yang di depan iki semangat, aman tertib terkendali niki. Nyenengke suka tenan banget ya. aku, nggih. Ya, mangga. Bubuk asmara nggih. Tak tak mawon ya. Ayo gantian karo Mas Ropek ya. Jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andung tresno Ya ya ya. tanpa bantal tanpa kosong bot abote ketaman asmara ayo hey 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 catetan sajroning ati tekan lutur saya merati aku kowe dadi karo mergo leren ning gubuk asmara ya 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 Pak No, sampun nggih. Mugi-mugi Pak No remen seneng atine pinaringan panjang yuswa rezeki kata nika Pak No, Pak No. Oh, sayang. mriki. Saya mau ingeti kok rono mripatan Tak kira- karo Bi. Wong Pak No iki Tak lho kira sing sayang. nyangoni niku lho Mbak Arep. Sing ngersake lagu Ndek Mangi ku apa oleh manis Oh, Mang. oh, nggih nggih nggih. Roh nggih. hai nek sing nyanyi manis ya Pak. Nah, Pak No ya. Mengaturi bonus dan bonus ya Mas. Terpaksa sih apa Dewa Tresna aku manut. Manut. Ngene iki maksudnya piye? Wis tak konokno mang kok. Lho, mosok le? Mosok kurang rene? Kurang munggah kaya. Dek muni ngene dak wis tak toso Ndak tata. Lah genten ngene dak tak kenekno Adek. Wis pas kurang Wis Mas. pas apa urung? Lho kok Urung. jek urung ae ro. Aku kok dadi siji lho iki lho. Aduh, Dek. Iya, Mbak Indah terpaksa Mas, Mbak Indah Mas ya. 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 Lho kertas yo mah Pak. Menawa ndek ape sulapan. Sawer lho Mas. iya ya Nek ora tak Mbak Indah lho iki lho, cantiknya Indonesia ya. Tak dol. ora disangoni ngono kok. Wes depi. Lah, ya iku lho. Ibu iki. Enggak tahu IBA-ne. 081. Lah iku lho Mbak Iin, di Mbak Iin.
Mijetno iki prol kok mijetno nek Nyetir carane lho, ngene. Bro. Kudus Rembang ado kok iso ngene barang iki nyapa tok jane. Iku urung ngene. Jebule gayane semrelah aku ya. Iki jebule ya. Gaya nek orang ngene barang. Ayo terakhir nggih, kalian ngeranti Gusti Putri monggo. Bonus. Wonten Dewa Tresna pamit kalian masyarakat Lahar puyuh. Nggih. Ha, sumanuwun sampun kersa nimbali kula sak kanca mugi-mugi sak bibare nimbali Wahyu Manggala sedaya kemawon pinaringan rezeki ingkang Amin. kebak ora kok lokak ya. Nggih, sayang, ya. amin. Monggo Dewa Tresna. Ya. Bonus. Kita kecil jangan lemes dong, ayo. Goyang ayo. Hey, ah, hey. Hey, ah, hey. Hey, ah, hey. Hey, ah, hey. Yo yo yo. Arriba. Hey hey. Hey ah hey ah hey ah. Lo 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 hey ha. So so ha. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe Pasukan langit. ono sing Iya. duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Yo hey hey. Yo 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 hey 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 oh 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 hey hey cinta pengen handueni sewu cara bakal tak lakoni yo hey yen mengkono yo bareng ketemu hanya nyuwun marang Dewa Tresna nyuwun marang Dewa Tresna Cukup sebentar nangin ya kula sak kanca sasipun mbok bilih wonten kelentah kelentunipun angin ya kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dara Putri Jasmara. Ya. Pulang Dara. Gayeng Dara. Abdi menika sampun pinter Dara. Bab bacaan ngadi busana ngadi salira walang-walang pun sae to. Aku percaya. Nggih. Saking panjenengan ugi kok Dara. Nggih. Terus pundi? Oh, Dara Kapten. Lho menika ingkang dipun nggih Dara. Monggo Dara. Ndara Patih menika saking pundi jane to ya? Ya.
sawang tok. Ning kandang pitik. Kula tak kaya kewajiban wonten pamuran nggih, Ndara. Jas. Ki paring dawuh Rama. Kahanan ana ing dalem kepatihan Majapahit kepriye, Jas? Kahanan wonten ing kepatihan Majapahit menika adem ayem tentrem boten wonten menapa-napa Rama. Nanging yen ning Praja Majapahit geger, Jas. Raja Majapahit geger. Yo. Perkawis napa ki Rama? Mergo pengamuke Adipati Blambangan Menakjingga mung kepengin ngarepake dening Dyah Ayu Subasiti ditolak. Perkawisipun menika. Nah, kula aja nganti ana mata pita saka Blambangan sing lumebu ana ing dalam kepatihan. Yen mengkono pawongan sing ora diketeni kok bali ya kaya ingkang Dawas putra ki Rama. Nek ana wonten telemu Rama. maju ngene. Maju. Yes, ngono ae. Kowe ngerti satriya iki enggak? Ki boten kepanggih nepi sepisan rika Rama. Kira-kira wong Majapahit apa wong Blambangan iki Ki boten mangertosi. Ya. Kali dipun parengake kula badhe sarungan Rama. mengko dhisik gas tak telitine. Dipun taliti nggih. Sandang penganggune sarwa besos. Ngumpuli karo satriya Majapahit. Jenengmu sapa? Cak Bagus. Jenengmu ya. Sapa? Numpak apa kowe tekan kene? Oh, lho kok malah. Iya. Rama. Takoni bocah saka ngendi? Ki Rama nggih, parek ki Rama ki. Merisik sedulur. Iki sakit apa marang kowe? Sopo jenengmu? Kula pun Damarula. Damarula. Jajur ana iki ati apa nganti kowe mlebu ning taman itu putra kene Damarula. Badhe pasut gamelan. Arep golek gawe. Lajeng kejenengan sinten? Misalkan aku ajas mau putrane Rama Peting. Kusumaning Ayu Anjasmara. Ini ya kakak Damarula. Kados pundi Kusumaning? Kalau wonten kamu ana ing kepatihan kita arep golek gawean. Kuwi perkara gampang. Engko aku sing bakal mbagi gawean kan sampeyan. Apa saestu? Naik katen matur suwun sanget. Mugine panjenengan sampun kersa sadyanipun dumateng kula. Rampung Madura, Jas. Jas. Anjasmara. Entuk mutakon wis rampung Madura, Nduk. Dawa koso pansulis. Terus no. Rampung Nembe Madura, sepisan Jas. mau kula pinanggi wanita. Jas. Sakit. Kon suwene ora pakat. Sopo jenenge? Damarulan Rama. Apa karepe? Badhe ngupati pedamelan. Bener jenengmu Damarwulan. Leres Golek pegawean. boten lepas. Banjur bocah saka ngendi? Saking dusun Paluwong. Palombo. Wong tuamu isih apa durung? Menawi ibu kula tasih. Ibumu nggih. Wong tuamu lanang. Menawi Sudarma kula sampun boten wonten. Sapa jenenge? Nalika semanten pepatih wonten ing Praja Majapahit, Patih Maudara. Menika Sudarma kula. Kowe anake Patih Maudara. Iya leres. Golek pegawean ana ing dalem kepatihan Majapahit. Ora ana pegawean kanggo kowe. Ayo tambah kowe. Baik katen nyuwun pamit. Badhe mulu wangsul wonten ing Karapati. Tinggal bali. Loh, iki kakak Damarula. Kusumaning Ayu Anjasmara. Sampeyan pinti kakak? Badhe wangsul wonten ing Karang Pragisan Kusumaning Ayu. Iki kakak Damarula. Sampeyan aja kesusu bali. Ning ngarep aku lak wis kondo. Kalamun aku bakal sabianku karo serempitan kakak. Oh mekaten. Tinteni ya kakak Inggih Damarula. monggo Kusumaning Ayu. Apa karepmu, Jas? Puter dalem sewu saderengipun Rama. Mulai saking pepanggih kula langkung prayogi, switanipun Damarula mriku dipun tapi Rama. Ora ana pegawean kanggo Damarwulan. Wonten Rama. Pegawean apa, Jas? Wonten ing kepatihan mriku dereng wonten prajurit
isih bejo awakmu mergo jaga regol ora ono. Kowe ngerti carane jaga regol? Kula kedah jagi kalujenganipun panjenengan. Menika kewajiban kula. Nanging ana syarate. Lajeng syaratipun Marang sapa wae pawungan kang lumebu ning dalem kepatihan ora nganggo tapak asmane Pate Lugender balekno lan sedaya pangandikanipun panjenengan badhe kula estokaken. ya tindakno. Menawi dipun parengaken badhe miwiti kewajiban kula. Kusumane ayu aja pangestunipun panjenengan ingkang kula suwun mila kanthi menika sawetawis kula nyuwun pamit Kusumane ayu. Sini wong tuwa ya. Kenal wae lagi kok terus koyo tak cek. Aki boten menapa-napa. Ingkang sunyatanipun damarulan nggih bagus. Jaga regol. Kira-kira wis pas apa ora? Romo, cilaka niki Romo Cilakane manggon ndi? Napa pedang menika kalih pian? Dinten sakmenika kadang kula Yai Layang Sito lan Yai Layang Kumitir. Nembe kemawon tidak tetegaran. Nek wangsul wonten ing kepatihan boten beto tapak asma panjenengan lajeng kados pundi? Waduh, mengko yang dadi cengkak piye? Tungane dadi Niki Romo.